Lir tandure itu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh? Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani, ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan enggak ada yang tak masuk, masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Handoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Wajah kamu kok empuk sekali toh? Empuk to. Suwirang ini to, Pak. Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramlo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang gunaku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyaknya. Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes oke banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit kok ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari So dimbrune kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya. Yo gini Oh dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Ini dari Hong Kong, dari Bunda Susi. Susi juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Nah, semoga dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, ada pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Iya, ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh Mas. Oh, iya siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana Mayangkara? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja?
Ya. Ya, oke. Dewa Tresno Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek. Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki Mas. Miku Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari bu winter. Ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Yo. Tekone. Dewa Tresno untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Menyapa masyarakat Nganjuk. Bareng. Gendong, wih lo cara Gendong aku jadi dalang sewengi ya Mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sabite ngakon gendong gajah. Sidane. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Ayo. Itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima kasih. Iya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Pralayar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.
Matur nuwun. bali wae dene sesa-esa teman yang gawe. Cek. Waduh. Ya. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Waduh, lha iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Oh. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak puwe nang Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Oh, kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro-moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Heeh. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra ndok galak to, Mas. Heeh. Bakul blonjo. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Nek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa dek ra setuju? Nek tanggoku ki ya dalang kondang ya luwaris ra depo Heeh. dalang lokal-lokal. Heeh. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to kowe iki lho omonganmu kok Mulane- ya kono ah. Kok Kok iso dadi anak pang? kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndang diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih, saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin. Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih, Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka, Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 Nggih. mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku wae. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri, sapa ngerti engko nganggo ii ngono. Bae ora. Ora nganggo kuwi kok saiki. Ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Udah Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Ha-ha. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari
dari sesuatu yang negatif, korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa ta pok tangan tuk tangan jo. No. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak PJ Pak Bupati. Bupati, Menika Ketua DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Ya Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa. ini kethek ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Kethek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa. Ini kan guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa. Matane iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Tepung kanji. Tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk. Kita sebut. Iki lho wonge. Ayo. Genduten. Tak gendut. Come on. Huh. Tangannya Mas. Huh. Aku bojak. Wes rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki Gajah dirawe apa enek to piye kok? sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok sok gatelen apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Kita nyanda kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames saya rasane kok, Sok. Wedok mau. Ayo Mas. Dung tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to sak Dik. Aja ganggu. Oh, melok sak Dik. Wala al intali kinta wa inta. Apa ya? Wala al intali kinta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intali kinta Kurane lho Mas. wa Ya, inta. ora sepurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. keliru gowo dagelan kita. Masalah Wis ning Bojonegoro teko FYP. Nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan mu ngawur. Natap tenan ya. Aku dino iki maksimal kok. Maksimal ning Urane wong loro ki maksimal. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan aja. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing Rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku kiku barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya Belum maksimal terus. Aku tenan kok ngerti sampean karo alah ya Allah, eling nom-nomanku biyen. Alah kemiren we. Cek kemiren nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar ini kan normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho.
Iki ngece wong Mas. Ora Nek ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawaang tenanan, Mas. Lha iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met to met. Dalem. Tuh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ya. Dok. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Ya kuwi sapa lho. nganggo sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Oke. Yono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Beda, Met. beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Implah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen wae. Niken salik lali ta wae. Niken. Salidri. Kontindri. Soale saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku duk, Bi? bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Serius apa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok ki rada galak ngerah wong wedok. Saking mundine wong. Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan Iku karena cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku gur blisik. Ya toh, tak tak padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean ya genah A minor barang. sampean iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngopo. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki sak nyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. kok
Adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar, Kowe ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas. Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar, sabar. Mas sabar. Bocoran dok. Mas Bocoran dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa to ya? Tujuanku siji. Iya. Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ngono anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Engko rene ajine. Kok iso rene ajine Ya piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh kurang ajar. Sabar, Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacil ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki nyapa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapen aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapen- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Ngarep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kowe ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Di sawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Iki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh.
Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Wis plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Babi? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Kowe terus talas ora dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. lho piye lha nek wong dem-dem kuwi Ora enek ngene kok yo. babi yo entekno iki Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. timbangan Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, mesti kok napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum ada, kang Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. lah nek Sing aku lho musik ya kena. nyun sewu Mas Pripun? lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi Lho, gayane. lah kowe apa panggilan mbek bojoku Siti Badrok kaya arang-arang kaya Umi Abi. lah kowe panggilan sayangmu apa Yo karek aku to. lah nek mbek bojomu piye kowe Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Yang ya dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. sayangku Astagfirullahaladzim. aku wis kudu nyipok iki rasane Masa tulungi Ken. Kita kelainan ke sayang Lah yo Mas. ayo cium sayang Iki apa to? Wis sak paten iki kan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? masuk Dia mau dicium pipiku. bres mas kalau bocah Anu Mbak, anu. Masa toh, masa Acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, mas sama dede ngene Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. heeh, cium alah kono gitu. dhewe yo ngedek kae kok Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkuni. Lah ya bolone sapa to? aku boleh dewa Bal dawa. Ayo mau menghaturkan apa Dik Nike? Menghancurkan. Menghancurkan. memang cinta itu Apa ya? Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piye mriki pun seneng sangat pokoke Nggih. Oke kalau gitu. monggo Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niku mawon. Lamunan. nah menika Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. judi piye to kok judi gitu judi ngawur Aku mbayangno Monggo, Niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. judi Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? subeki Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotik iki anu kawe kok iki. dudu wong kuwi sukri kok apa lagu sing terbaru kuwi Oke. Iya.